Wong wadon sing demen gendak selingkuh kuwi ana tandha tandane yen manut panaliten. Ya, wong wadon kang demen gendak selingkuh kuwi ana tandha tandane yen manut panaliten. Siji, wong wadon kuwi yen selingkuh tandha tandane siji, wong wadon mau ora jenjem, ora krasan ana dalem lan ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi angka siji. Angka loro, kulino nyebutke jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Angka telu, kerep nyolong pulatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka papat, dumadaan anggone dandan malih menor. Angka 5, wiwit goroh karo kakunge. Angka 6, budidaya supaya kakunge kerep lunga. Kakunge ora tanggapan barang dikon tanggapan. Geter pateteran swasana jagat raya, gegering kahanan labet pakartine manungsa ingkang kumingsun ngendel-ndelke rumangsa menangan nganti ngiwake rasa kamanungsan. Kamangka kamangka para pinter wis nate ngendika ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Nanging tetembungan mau ing jaman saiki muspra tanpa guna ibarat sinapu dening lebu. Anane mung tembung ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo tut wuri padha ngrogoti. Kekudung walulang macan, kekudung walulang macan, sikut-sikutan jegal-jegalan sing kuat nindes kang sekarat, sing kudune dadi patuladan ngalor ngidul adol guneman. Gara-gara pedhot peteng hang nglimputi negara Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, dibegal nyawane, ditindes nasibe. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane. Hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal huswa. Dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat, rebut bener adu otot. Satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah mosi ing kahanan. Amung mesem ningali gelaring kawontenan. Dekating batin Sang Semar arsa ambangun kahyangan. Ora mung bangun kayangane lair, nanging uga bangun jiwane, bangun batine wong sak desa Karang Kadempel. Niate Sang Semar nggih nyobade hambangun kayangan, gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru, utusan lawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamrepeki Sang Semar Badranaya. Bayangan bayem banyet rowe-rowe ngrembuyung. Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani kantayani trisanya pranama sasi gilar gilar semedi ning tengahing latar milangono lintang bima sakti. Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel lae lae. Layak to layak, layak to layak, prenjake padha ganter, jagone padha tarung. Yen ora kleru panyawange Semar iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nuwun inggih Yai, kula pun Bathara Indra ingkang ngabiyantara sowan. Kula pun Brahma ingkang sowan wonten Karang Kadempel Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene? Mokal yen ora ana perlu, Kyai. Kula namung dipun utus. Kula namung dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Dadi kowe sing merintah tekan kene iki bapakmu Bathara Guru lakar kados mekaten duh Kyai. Lah banjur mekaten. Sakmangke Kahyangan Suralaya nembe geger. Kahyangan Suralaya lagi geger nuwun inggih. Kahyangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedobo. Ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja. Akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari. Sareng dipun teliti kanthi permati. Kahyangan Suralaya saged geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra lan Brahma. Kula pun Indra lan Brahma ingkang dipun utus kalian Rama Pukulun Bathara Guru. Kinen nakyenaken kabar menika paduka Kyai Semar badhe mbangun kahyangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Akyat risanggap perango ore nanggul kinempit hampit dosa ngretnaning bawana ya situkang walang adi. Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya ta ya. Pancen tak dodo Indra lan Brahma. Kuwi kabeh kabar sing ora kleru, kuwi kabeh kabar sing bener. Kalamunta aku Kyai Semar Badranaya bakal duweni niat mbangun kahyangan. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai, sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe mbangun kahyangan kala wau? Kahyangan pundi ingkang paduka badhe bangun Kyai? Lan ngagem ragat utawi probea saking pundi paduka Kyai Semar Badranaya badhe mbangun kahyangan kala wau? Nyuwun sewu ki, punapa kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru ingkang nama kahyangan Suralaya menika ingkang paduka badhe bangun Kyai? Indra, aja cethek sing dadi pamikirmu, Ndra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan ta sak mrica binubut. Aku ora kepengin nglungguhi kayangane para dewa. Aku ora milik karo kayangane bapakmu, ya kuwi Bathara Guru. Lah lajeng Kyai Semar badhe mbangun kayangan kala wau dasaripun menapa? Wewatonipun punapa do Kyai? Indra lan Brahma, sing arep tak bangun kuwi dudu kayangan tata lair utawa kayangan sing magrong-magrong. Ning sejatine kabeh mau simbol. Yen mung bangun kayangan secara lair, kayangan Suralaya kae wis apik, kayangan Suralaya kae wis becik, Ndra. Sing tak karepke bangun kayangan kuwi Semar arep bangun jiwane para menungsa. kang manggon ana desaku Karang Kadempel kene. Nata rasa ndandani morale para kawula. Merga apa, Indra? Merga apa? Merga Semar ana jagat raya iki wis dikodratke dadi pamonge tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong karo kawulane, benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala, Indra. Semar ora mentala, Brama. Apa maneh? Apa maneh kemajuane jaman? Saiki wis ana barang sing gedene nggur sagegem, sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Kuwi wae para menungsa ora bisa nggunake barang mau kanthi bener lan becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha padane umate pangeran. Kok gampang men dumuk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe, ora gelem dandani jiwane dhewe-dhewe, ora gelem mulat sarira angrasa wani. Indra lan kowe Brama, dadi niatku sing bakal mbangun kayangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tombo. Waduh. Pranyata, pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kyai Semar. Indra nyuwun pangapunten Kyai, awit saking kutunging raos cubluking pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat bakal mbangun kayangan iki, bantunen ya Indra, bantunen ya Brama. Punapa ingkang kedah kula biyantu Kyai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kyai Semar? Mangkene iki sajake ana madyapada wis akeh menungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau, pejabating negara bisa nentremake negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjriting kawula cilik. Kula Indra Brama melu-melu ngelingke marang menungsa kang padha lali karo kewajibane. Semar percaya, Semar percaya dewa duwe cara dhewe nggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetepo nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi nggone duweni ancas bakale mbangun kayangan. Lho niki Trawaca, Trawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika badhe uyung-uyung anyeng kuyung lekas paduka wa Kyai Semar ingkang badhe hambangun kayangan. Kula pun Brama ugi nyuwun pamit wa Kyai. Duga-duga ginawa ngati-ati aja nganti keri Indra lan Brama. Petruk Bagong. Reneo Petruk lan Bagong. Dewa-dewa sukata marang soreng prang ngudani harum harum ngendanu ing awiyat narada ngepalani Anakku bocah loro sing tak tresnani Petruk, Petruk kantong bolong. Wonten jawuh bapak nimbali keng putra kula pun Petruk. Bagong, napa Pak nimbali ro anakmu Bagong? Kowe bocah loro tak timbali merga ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa? Kewajiban apa, Papa? Yah, gayane wong desa panganane gedhoke papah. Papah lagi ning ndi? Papah Daud. Lho ben rada keren karepku cah-cah saiki ngono lho, Mas. Ngene. Petruk lan Bagong bocah loro dina iki budala ana negara Ngamarta. Bocah loro sowana pepunden-pepundenmu para Pandhawa. Matura. Matura kelawan bendara bendaramu yen kowe arepe nyilih wujude jimat jamus kalima sada. Ngampil jimat jamus kalima sada. Ayo Petruk. Kangge napa lho, Pak? Tak gawe syarat anggone bapakmu Semar bakale duweni gegayuhan mbangun kayangan, Petruk. Piye, Gong? Bapak arepe duweni cita-cita, bapak arep duweni gegayuhan bakale mbangun kayangan. Gagas kok gagas lambene Semar. Nggih nguntale rene arep bangun kayangan ragat kok ndi to, Truk, Truk. Kowe aja crigis kowe iki. Bapak iki titise dewa, ya toh? Dewa sing ngejawantah. Ya kuwi Bathara Ismaya. Alah arep dewa apa menungsa wong nyatane anake do dadi kere kabeh nek. Bagong aja crigis kowe. Kowe bocah loro durung ngerti karepe bapakmu. Mengko nek bocah loro wis kelakon nyilih jimat jamus kalima sada, kowe rak ngerti dhewe. Apa to sejatine karepe bapakmu iki kok dadak duweni gegayuhan bakale mbangun kayangan. Bidal sakniki, Pak, budal saiki. Ah iya, budala dina iki, Petruk. Niki sing mangkat kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak. Wong loro cukup, wong loro wae. Aja akeh-akeh. Wong loro Mas Gareng mboten dijak, ora usah dijak. Numpak napa, Pak? Numpak bis. Ngono. Bis ora enek AC-ne rek. Tenan nek janji bis ora enek AC-ne sing nyopir ajak gelut tenan. Lambemu ora. Wis aja kesuwen ninggal budala. Lumarap marang Praja Ngamarta sowan para satriya-satriyane tanah Jawa. Ya kuwi bendara bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit nggih Bapak, lebda ing karya Petruk. Sewaka. Mijil langenira sang nahar pati lampah hira alon. Sang Ginarabek Badaya yuwarakna nira. Saksampunipun jenak ingkang samya pinarak, jenjem ingkang sami sumanggem, kejawi saking menika duh Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa saking nagari Mandura andadosaken kagiyat garagapan raos sing manah kula. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh, awit anggen paduka rawuh mboten paring cecala langkung rumiyin. Mila duh Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa mokal menawi mboten wonten babakan ingkang wigati. Dene kawis tingal paduka Koko Prabu Balarama sumengko pangawak bajra sigra kang mawa gita, gita kang amengku gati. Paduka Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Duh Koko Prabu, Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan. Winalik rasanipun Puntadewa, winalik raosipun Dwija Kangka. Kendhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepengin mangertos wigatining perlu paduka Koko Prabu kepareng rawuh wonten negari Ngamarta inggih negari Indraprasta menika duh Koko Prabu. Premara reh manguswamya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang ganda wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah umyus hamara wayahanto. Inggih Yayi, Yayi Puntadewa inggih. Mugi kawuningan Yayi. Kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula, negari Mandura, nanging kula bidal saking saking negari Ngastina. Mila kula sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Tah, apa ta wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta? Inggih awit kula ditangisi kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Yayi Duryudana sambat kaliyan kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang klawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang animbrung dhateng negari Ngastina Yayi. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan, kang sarta gunung ingkang anyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten negari Ngastina. Mila Yayi, sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak pandhawane. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa, kados pundi Yayi? Menawi babakan sakehing pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi ingkang kados mekaten kala wau Koko Prabu. Lho, dados kahanan negara Ngastina sami kaliyan kahanan negara Ngamarta. Padha-padha kena pagebluk, padha-padha kena wabah lakar kasinggihan duh Koko Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan pacoban. Inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kecalan gedhen-gedhen. Lho, sing ilang napa Yai Prabu? Ingkang ical nuwun inggih Yayi kula panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta duh Koko Prabu. Lho, Yayi Arjuna murca lakar kados mekaten. Lah dalah, ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Mekaten Yayi, mekaten, mekaten. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Yayi Duryudana nampa wangsit saking Bathara. Mbok menawi negara Ngastina, mbok menawi negara Ngastina saged pulih kados wingi uni yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus kalima sada. Yayi, paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya nalendra sing sabare kliwat ukur. Tur ta ora tur ta duweni watak sing ora mentalan. Aja ta mung bandane, nyawane bakal diwenehake yen ta pancen ana sing njaluk. Mila saking menika duh Yayi, kula nyuwun mulunge ngati paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, mboten ketang 2 wulan, jimat jamus kalima sada badhe kula ampil wonten negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyane kahanan negari Ngastina ingkang sakmangke nedheng ketaman pagebluk mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Puntadewa kanthi pancatan jimat jamus kalima sada. Kahanan negara Ngastina saged paluya jati-jati temah nirmala Yayi. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kanduhan remang lir lena tanpa kenin lir lena tanpa kanin ong yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama. Lahing kono to wau lagya eca kang nedheng wawan pangandikan kasaru geger paseban jaba. Gegering Jawi labet piso wanira petruk kantong bolong. Ora pepeh, ora pepeh gawe cingak ingkang samya wulan. Lagi cowawan sabdo ora kang sumewa gegering panangkilan kata samya arta kata samya arta. Iku saknyatane Kunjang serat pinangun wonten manaluri rinet kebone rinanggo gerangan priresep kami arse. Anjarah kang puspita harum hasiliring samirana mre Om Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya Om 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 Om. pamit pasang Kalimantabik wisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang-tawang sinuwun ing Ngamarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Petruk iya padha becik sak tekane kantong bolong ana negara Ngamarta kene. Inggih. Awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta, sowan kula winantu ing berkah kawilujengan Ndara. Keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Petruk wis ndak tampa, ora liwat pangestuku wae tumuli tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosaken jimat paripih. Sinuwun, sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun. Iya, Petruk iya, wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh Petruk. Inggih. Ndara kula Jodipati, Ndara Werkudara bekti kula katur Ndara. Iya, Petruk bocah edan. Dikepenakne anggone padha lungguh. Inggih, ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Gong, apa? Mbok ngaturne bekti to, Gong? Wong dara-daramu padha klumpuk kene, mbok yo ngaturne bekti. Ngaturne bekti karo sapa, Mas? Ayo karo sing duwe omah kok. Sinuwun, sinuwun Prabu Puntadewa sembah bekti kula kunjuk wonten sahandap pepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya iya Bagong, diprayogake anggone padha lungguh. Nggih, wah suguhane banyu mili ya, Truk. Iya. Wong Prabu Puntadewa ki wong sembada, Prabu Puntadewa sing duwe omah ki wong sumbut. Lah iya to, awake dhewe lagi tekan kene iki wah jan wis disuguhi rena-rena. Ha iya. Panganan yo prasmanan jumuk dhewe. Heeh. Wah, peladen kene iki jan tak akoni cokat cakut trengginas trampil ya, Truk. Apa ya? Heeh. Kok wis iso ngarani ngono? Heeh. Mau wedange disugone ning aku, wedang rung tak ombe iki wis diundur neh, Truk. Ngawur kowe iki. Kuwi ngono diijoli sing luwih panas ngono lho. Ndara Werkudara dibekteni, Gong. Base Jodipati sembah pangabekti kula katur, Bos. Iya, Bagong, iya, ora liwat pangestuku ditampani. Inggih, kula pundi dados jimat paripe, kula pundi dados jimat gesange Bagong. Ana sinuwun Mandura, ana Ratu Gustimu sinuwun Prabu Baladewa. Kae ya dibekteni lho, Gong. Ora sudi kok, Truk. Ora sudi piye? Eman-eman cangkemku aku. Lho lho, kok eman-eman cangkemmu piye to? Aku ngene iki wis adegan sing apal di luar kepala. Lho lho, kok apal di luar kepala iki piye? Apal piye, Gong? Iki engko awake dhewe medayoh, awake dhewe kok mertamu ana negara Ngamarta. Kok enek siji puntok, siji ya kuwi Prabu Baladewa, loro ana Durna, telu ana Sengkuni. Ki engko keri-keri mesti enek gegeran, ngono lho. Asli sak nomer, Truk kowe. Aku ki kulino ndelok wayang kok. Wis, ndang matur apa butuhe? Petruk, wonten dawuh Ndara. Ana wigati apa dene Petruk Sumawana Bagong sowan ana setinggil Ngamarta kene. Nggih, cekak aos kemawon. Ngaten nggih sinuwun bares mawon. Nek lamake wong aluhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung Bapak Semar. Kula cekap dikengken Bapak ngaten mawon. Kowe dikongkon apa karo bapakmu Kakang Semar? Ngaten nggih sinuwun. Kula wau enjing ditimbali Bapak Truk renea. Ana apa to, Pak? Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon marana negara Ngamarta. Matura ning Sinuwun Puntadewa, mbok menawa bapak arep nyilih jimat jamus Kalimasada. Hah? Kula kaget, kula nyauri. Jimat jamus Kalimasada arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk, bapak ngendika melih. Jimat jamus Kalimasada arep tak nggih syarat. Ya kuwi amarga bapakmu iki duweni gegayuhan pengen bangun kayangan. Aku iki gumun karo bapak, Truk. Gumun piye, Gong? Bapak iki digawe mangan isih mikir lho. Dadak arep bangun kayangane duwe tekan ngendi? Rokoke njaluk kancane lho. Apa ya? Bapake? Apa nenek kumpulan karo kanca-kanca ngono kae? Heeh. Arep buka WA dadak njaluk tetring kancane lho. Sapa bapakmu kuwi, Bapak Semar kuwi? Ngono kok arep duwe cita-cita bangun kayangan. Oh, tak deplok cangkemmu pisan kowe. Ngaten sinuwun ngaten. Kula lajeng tanglet kalian bapak. Bangun kayangan ki maksude piye to, Pak? Bapak semaur. Wis, ora susah kakian takon saiki enggal budal nyang Ngamarta ngejak adimu Bagong. Siap, Pak. Kula ngaten. Mila sinuwun. Kula sowan wonten negari Ngamarta. Kula sowan ngabiyantara paduka sinuwun mboten sanes kula nyuwun mulunging penggalih sinuwun Prabu Puntadewa. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun jimat jambus Kalimasada minangka dados sarana anggenipun Bapak Semar badhe mbangun kayangan. Biang satelek Petruk padhep rene. Sumangkah anggrasa suntar lindu bumi gunjing gumaludu guntur ketuk. Gumaludu guntur ketuk humuk kang jala niti. Ing Mas, Mas Petruk, apa, Gong? Aku meling ya, Mas. Meling apa? Nek iki engko sida geger Sengkuni sing jotosi aku ae ya, Mas. Leh, kok sajake kok gething men to, Gong? Wis sajake kok anyel men karo Sengkuni. Lah, tatih bejijat senengane dadi provokator. Ipat-ipat anak putu aja nganti niru karo Sengkuni. Wayang sak kotak paling gething karo Sengkuni aku. Jan anyel gething keburu sengit aku. Penyebabe kowe Bagong kok gething karo Sengkuni ki apa? Bojoku mbiyen tau dikeloni kok, Truk. Wah. Wah, bojomu geleman kok. Lah tak pas butuh ya, Truk. Ayo. Bojo didol. Enten napa sinuwun? Sumurupa. Tekamu mapan ana negara Ngamarta kene padha karep karo kekarepane Prabu Baladewa. Lho lho lho. Maksude madha karep? Kawruhana. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang sakmengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepane Prabu Baladewa. Sing nembung arep nyilih dhisik iki aku. Mara gage saiki kowe Petruk kowe mulya. Omongo karo bapakmu yen jimat jamus Kalimasada wis disilih kelawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe mulya, kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang mulya. Aku sepet nyawang raimu. Piye, Truk? Kowe diraek-raekne lho. Kok nggur meneng ae? Innallaha ma'as sabirin. Kowe iso ndalil barang santrine Hajah Karisma kok. Kudu sabar-sabar. Ngaten sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepan paduka sinuwun Prabu Baladewa. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Loh, aku ya dikongkon, dikongkon nyari Duryudana Nalendra ing Ngastina. Lah, rek ngoten, pangkat sampeyan kalih kula niki padha. Pangkate padha-padha lek kongkonan. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak, ngoten. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase ora. Lah sing duwe omah wae ora ngusir sampeyan kok lancang arep ngusir Petruk iki lho. Petruk. Jimat jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakale disilihke ning aku, dudu disilihke ning kowe. Lho lho, ngaten sinuwun. Upamane sidane disilihke teng kula, sampeyan yo ora ngerti, ngoten. Karo dene kula niki ngabdi teng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu. Arepe dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglaleke perjuangane wong cilik kados kula niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane iso duweni derajat pangkat, iso dadi pejabat, ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo lelabuhane wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik. Nyumbang kono, nyumbang kene. Ning wis bareng wis dadi pimpinan, lungguh ning kursi, lali karo wong cilik, bandane rakyat dikorupsi. Tambahi truk, tambahi piye? Matane picek. Sabar, sabar. Wong sing nglatih sabar mau kowe kok. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik lho sinuwun. Mula aja nyepelekke karo wong cilik. Ambak Petruk niki wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya jek gelem bayar pajek. Lah pajeke rakyat niku nggih damel mbayari pejabat, didamel mbayari wong-wong sing kaya sampeyan niku. Ngoten. Tonyo cangkeme terus. Sabar, sabar. Kowe saiki mrupokatori aku to, Bang. Wis selak ora kuat aku. Apa nek lho mburi iki lho. Mburi dhewe sengkuni iki lho. Alah, alah rupane kaya silit pitik. Wis aja melu-melu, Gong. Lah niku lho sinuwun. Sedaya niku kari ngenteni keputusane. Upama sinuwun Puntadewa sidane nyilihke jimat Jamus Kalimasada teng jenengan, kula tak sing ngalah, Petruk sing ngalah. Ning upami jimat Jamus Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, ngaten. Petruk, dalem. Ora iso. Kowe kudu minggat tekan kene. Mboten purun. Minggat, mboten. Minggat, mboten. Petruk bosen urip. Jojo muntabir kinetap duka yayasinepi. Jojo bang mawinga-winga wengis kewejot padoning lati. Desmalaning rat leketeking jagat gelagahe bumi panuspaning dajelanat sukertaning bawana. Petruk yang satelek. Cekak cukupe Petruk gelem minggat tekan kene apa ora? Mboten purun. Jenengan dudu wong sing duwe omah. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho lho lho, kula kepeksane nggih wani kali jenengan. Arepa dikaya ngapa lan kepiye, laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jaman isih cilik sing momong kula lho. Jame saman jaman isih dadi Kakrasana, nom-noman sampeyan jaman sampeyan jek Jaka. Sing ngemong niku Petruk, cilikane sampeyan sing ngedusi Petruk. Bareng saiki dadi wong kondang kok semenang-menang kali kula niku lho. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho lho, ilang wedine kari wanine. Yen ngono metu njaba. Lah nyapa ditokne njaba, tokne jero e penak kowe. Nyapa lho tokne njaba. Eman-emane mbayar no. Tegese ayo gegeran ning njaba. Lanang padha lanang. Ayo Baladewa musuhe Petruk. Alah kakean cangkem kowe, Truk. Lole, lole. Wah, geger tenan iki. Adiatur tur miturut hanut sumarah mring Gusti. Dene sidi mimang utama ong panindak ing praja adil bejo dadi bandara. Rina reban mring Prabi. Kahanane ora mendho malah sangsaya ndodro Yayi. Aja sumelang rasamu. Purba Wasesa pasrahna marang aku. Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembyah. Misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk Kantong Bolong. Iya ya Yayi, aja ninggal kawaspadan. Pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti baya sapa kang pantes diampili utawa disilihi wujude jimat jamus kalimasada. Iya. Yayi Nakula lan Sahadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Koko Prabu. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Bubarno. Bubarno kang padha nggantung seba. Pun Kakang arsa kundur hanggedaton. Nuwun inggih dhateng sendika ngestaken dawuh. Nuwun inggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Sagebyar katalika wau. Wus paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa, Gya Jengkar arsa kundur hanggedaton. Bawane, bawane Sang Nalendra wus tanggap ing sasmita.